Margareta dan Angelina. Asik. Beterasan ini ati kang kandang sengit lian hanya wan aku kowe laku kadresan. Tresno kuwi akeh coban Arep tumeka ngendika renan iki ento aku sliramu rati akoni senadyan rapi sono bakal tak cukup yen durung kapisan mereka kuwasa Kang Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan Mas musti kane ngati tunggaku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwasa ati kawula aku lamun tresno datang kendat saking coba tarewangi tak kateri lahire tresno kang suci kasunyata yen aku sliramu iso nyawiji dewa-dewa dengan moro
tak kenal Saking coba tak rewangi tak pateni lahire tresno kang suci